Ladalah. Ora nyono ora ngedewa adiku Udara. Gatotkaca Antasena dalah kakang aku manprateng tapel wates negara Ngastina kene. Yai, iki ana apa Yai? Wah, bule kakangku. Ya, Dik. Mulane aku nganti tekan tapel wates negara Ngastina. Apa bule ora krungu kabar kang sebar pawarta kang wis warata menani kakang Semar karo kadempel kusik. Kakang Semar Badranaya ya kene. Udakara Usana Trimadya Candra kalenggan dina iki. Kakang Semar Indra Kakang Semar lunga ora ana sing ngerti mula aku tekan papan kene goleki lenggahe Kakang Semar. Kakak risangap ngureng nangkul dempet Sang retneng bawono Kakang Semar luwe tanpa pamit. Iya. Wis digoleki ning ora ketemu. Iya. Mulange Werku Udara lan anak-anakku tekan kene. Iya. Musik ya. Pun Kakang Mandura tak dongeng tak crita sawetara mbok menawa iki ana sambung rapete lawan Kakang Semar. Tunggu iki mau boleh metas ngendi tinimbalan Yai Duryudana ing Ngastina. Yai Duryudana ngersake turuning Mahyu pamong sejati kabaya negara Ngastina. Dumadan ana swaning Brahmana anyar katon saka Guwa Mangling. Kang peparep Begawan Kilapawarna saguh mboyoke Mahyu pamong sejati Ngastina syarat seranane kudu mateni Kakang Semar. Iki lho. Kakang Semar bakal dipateni Pendhita Kimula jebul tinemune Kakang Semar lunga tanpa pamit pun Kakang Mandura percaya iki ana sambung rapete. Wah. Ora nyono ora kledewo ana sing bakal ngajak patine Kakang Semar boleh kakangku. Werkudara piye? Dikaya apa lan kepiye wae Semar kuwi pamonging para Pandhawa. Yen pengen ngajak patine Semar padha karo ngajak patine Werkudara Saladang Gatot Antasena kakang Anoman. Wonten dawuh Rama Kyai, ana dawuhmu apa, Pak? Iki dina kowe krungu dhewe ana sing ngajak patine Kakang Semar rawe-rawe rantas malang-malang putu digoleki Pendhita Himau. Sikil kek.